Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa manita tauta la hawla wa la quwata illa billah. Rabbi surahli sadri wa yasirli amri wa lumudatta milisa'ani yakuhu kuhuri. La in syakaratum la adidanakum wa la in kafaratum inna azabilasat amma batu. Nuwun, nuwun kawulun. Dumateng poro bini sepuh, poro pepunden sepuh, poro aji sepuh ingkang sampun pono ing pamawas kiblat penembah lebdo ing pitutur ingkang tansah kula pegan. Poro prayagung pangemban pangembating proji satriyang ingkang dados pandam pandoming poro kawula dasih ingkang tansah nutarasana. Poro sarjana, poro sujana. Sujana ning budi ingkang sampun menang hanampi wahyu ning kasutapan ingkang sadu bagya budi. Langkung-langkung poro alim, poro ulama, poro haji, poro santri, rinten pantaran atri tansah sumanding kitab suci wahyu ning ilahi kiblat menembah dumateng ngarasanipun Gusti ingkang tansah kula bekteni. Poro satya wadhu, poro carana madya, poro tamu kagung sumanu putri kang dat kinurmatan, langkung-langkung keluarga gung bopo tarno sekan ibu karene ingkang ing santun niko sinungguyung pura kadang sentono warga wandungu mijile saking tratah Wonogiri lenggah anggono raras wonten wiwaran sasoro pargan ingkang tansah kula dhumateng sumrambah kunjuk dumateng pepundhen kula kinasih bopo petugas saking KUA Kecamatan Grobogan ingkang ing sonten menika rawuh wonten madyaning sasana pargan ingkang tansah lubekten. Amit pasang paliman tabik ilo ilo dino sinabetno ing iladune tinibeno tulak sari dumawang tawang tawang mugiyo linepatno saking siku dendaning Gusti kang amoh agung kalilanono kulawantun ngadek kanthi jumantuku wonten ngarasa panjenengan awit kapiji pepundhen kula kinasih Bapak Imam Suharoso sekang garu lumantar pepundhen kula kinasih Bapak calon haji waji mijile saking Grobogan kula kapasran marati disagen tumampang adicara ingkang badhe lumampah wonten para sasana pargan sadaringipun semoga nun kula aturaken nderekaken ngaturaken puja puji syukur wonten ngarasa dalem Allah Subhanahu wa taala kanthi ikrar bilisan alhamdulillahirabbil alamin bilih kula lan panjenengan saged makempal manunggaling raos wonten madyaning sasana pargan mugi lumampah adicara purwa madya wasana saged mampah tebing sami kula angga kalih ngaturaken salam saha selawat dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring conto paring pitedah patuladan dumateng kula lan panjenengan saengga kita saged gengsang kebaking kawruh ing dinten wingking tansah kita tenggo pitulunganipun amin Allahumma amin. Para tamu kagung putri kang dat kinurmatan kula ngaturaken sugeng rawuh sugeng pepanggihan wonten pirang sasana paragan prasaja kebareng kula badhe ngaturaken raji aning adicara ingkang sampun rinancang rinumpuka rinacik saking keluarga kagung Bapak Imam Suharoso sekang garu taupen putra calon putra temanten putri Roro Ayu Niken Kunti Mufida sarajana pendidikan badhe jinatur keramik Bagus Kakung Danang Iyus Darmaji sarajana komputer mijil saking laladan Wonogiri injih mawantu-wantu pandunganipun Bapak
Suharoso sekian garwo, Bopo Tarno sekian garwo, Sapa Ngombyuk, Putra Temanten Mangki, Sakit Bangun Keluarga Sakinah Wa Matah Warmah, Amin Allahumma, Amin. Kepareng kula badhe ngaturaken rajekan ing adicara mekaten, ingkang angka sepisan, ijab kabul Putra Temanten Kekarih, badhe katindakaken petugas ing KUA Kecamatan Grobogan. Angka kalih mijiripun Putra Temanten Putri saking Pandi Busono, kasusul rawuhipun Putra Temanten Kakung saking Sasono Palerman. Adicara ingkang angka tiga, pasrah Sekara Cepoko Mulya Saksoni Bagus Danang Ius Darmaji Eskom, temen-temen ketampi saking keluarga Temanten Putri, nunggih Bapa Imam Suwareso. Adicara ingkang angka sekawan, panggeng Putra Temanten Kekarih, kalajengaken mampang upacara adat Widiwidono, ingkang mapan wonten tlatah Grobogan mriki. Tlatah pundi niki, Pak? Tanggung Harjo mriki. Adicara ingkang anggung asal mbok pilih mangke sampun wonten para tundha saking keluarga minangka paran para putra temanten kabedal saking sasana parengan tumuju wilayah sasana parengan ngontapaken kunduripun para tamu saha nyuwun sing berkah. Adicara candhakipun panglipur sawetawis paguyuban campur sari nyampleng Barada saking tlatah Rejosari kaigohaken Mas Uping lan Mas Bambang Sumadiyo wonten ing para sasana panikur sinungguyung juru soteng yen mijine saking tlatah Natri juru foto ingkang sampun sumadiyo mapan wonten sasana paragan Visma lan ugi sanggar Pangrenggo Busana sanggar Yas Ayu Mayasari saking Tanggarjo Mbak Ida sak kanca-kanca sumanggurun kawistara calon putra semanten sampun sumadiyo ijab kabul badhe kadherekaken kulo daraken. Ada lampu apa, Pak? Lampu, Pak. Hadratul Muhtaramin, para alim, para ulama, kopi sepo, ingat hormati ugi, teman-teman kalih para biayi, para haji, ingat hormati ugi, tamu undangan Kakung Sumano Putri, ingat hormati ugi, langgu sebalik teman-teman saya belajar, Bapak Imam Suwarso Sakwargo, ingat hormati ugi. Satripun monggo kita nyasakan syukur, dan alangan juga. Mugiyo kula nambah sami pikantuk syafaatipun wonten ing kiamat amin. Kan sami kranten kawula nepi kadhatipun Bapak Imam Suwarso bilih Bapak Imam Suwarso sakwarto kali sadherekipun lan sak sampunipun nyuwun pamanggihan lan mugi berkah doa panjami. Mugiyo pengantin kali sak mangkinipun dados keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Wali nikah menika nasab ayah kandung Bapak Iman Sandung dan uang 3 juta dolar pembayaran pelan-pelan kita.
Bismillahirrahmanirrahim. Bapak kula nyuwun dipun nikahaken kita Mas Yusdar Majid lan dipun paring kawin arupi Mas Desa Gram saha Arto. Bismillahirrahmanirrahim. Usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallah. Uya wicuka lama amarallahu ta'ala min syakim imma'rufin awta sirikin diiksyan. Ya akina iyus darmaji bintarno angkah tuka waya wastuka Kunti Mufida binti Bapak Imam Suhaso mewakili diwali abia bimahri madhuril halan saudara Iyus Darmaji bin Tarno, saudara saya nikahkan dan saya kawinkan dengan Kunti Mufida binti Bapak Imam Suhaso dengan wali ayah kandung yang telah mewakilkan kepada saya dengan mas kawin emas 10 gram dan uang 3 US dollar dan 6 yen dan uang 2015 rupiah dibayar tunai. Saya terima nikahnya dan bukti Bapak Imam Suhaso dengan mas kawin 10 gram tunai. Amin. Thank you.
tatasing araimu gumanti ratri. Tatasing raino gumanti ratri. Ono susotio coplok saking embanan lumampah mabukuh yayah prajining kewo. Mijere saking panti busono yo tepas wangi tepas tegese papan wangi wis anggarani. Mijere saking panti busono punika tawaranane ro mustikaning paragen Aurora Ayu Kunti Mupida SPD. Dasara Sulistyo ing warana ngagem busana kang sarwa endah. Kenging soroting pandam kurung kang renggani sasonadi. Pating glebara pating panjurat pindane kaya karatika silih papan. Uceng kanginan den rumat masana mbak maraga lumanggani warih. Polo ing wadono seminar gilar-gilar kaya kencono binabara bangsar ngetron damar kangina wopoking paranojo sing set kapertingan geman pindo cengkere gading piningit jebol jebol no mekak mati kang minungku setu bandaning sari kecating podo jumangkah bulme biara dening kanono kang warna krisno. Kenging soroting bakar skoro pating glebiara pating pancurat pindane kaya wredanggo sosro lumaki wang cidalu. Nalika semono putra temanten putrenggah anggono raras dasara Sulistyo ing warana ngegembusono kang sarwenda. Yen cinondro saking mandrowo sayekti kurang condro luwih warna opo to tandane. Wadono nedeng hamaisan palarapan nyelo tendani wimbo nanggala sepisan kletro kocak hawening. Goro nongrungih pepasu mere pinatut telati pindo manggis karengat wojo ngalar kumbang. Wojo ngalar kumbang pipindoran sajuring hati-hati nguduk turi karano nedeng jamur kuping. Rek mengemak angan daran dan kau kelbokor mengkerp sini seksa karakang sarotong. Kang sarotong adem pusepito pelatiru lunce sinamberakin pamidangan. Tinono sake mandro pindotat soko munggeng setu bondolanyu. Sinten tingkang lenggah anggono raras. Puniko ingkang oromo bobo imam suharoso. Cakrak sembodo intinya ngagem busono coro jawi cenodro saking mandro pindo tembang sadupo ing bidoro kandang turu ingundi ingkang iring menika ingkang ibu ibu rokanah ciptaning kalih minto nugroho saking gusti kang akarya lumo Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun katur dumateng panjenipun para pinisepuh sesepuh ingkang satuhu kula bekteni. Panjenipun para bapak, para ibu, sumawono para kadang werda muda ingkang sengsemar sudi. Para traing sutresna budaya adiluhung ingkang mamardu mardikaning pakurmatan ugi dumateng panipun Bapa Imam Suharso nuninggih ingkang hamengku gati ingkang hagung sinungga ing akrami. Nuwun dumateng panipun Bapa Rusanto ingkang tuhu luhring budi. Sowan kula sinaraya dening panjenipun Bapa Tarno sekalian garwa. Wingking saking Dusun Kuncen
Desa Kopen, Kecamatan Jatipurno, Kabupaten Wonogiri. Saderengipun kula matur, langkung rumiyin kula panjatakan puji syukur dumateng ngarsanipun Gusti ingkang murbeng dumadi. Dene ing titiwanci siang punika panjenengan kula sami tasih dipun keparengaken kempal manunggal wonten ing madyaning pamiwahan saperlu hanetepi darmaning agesang wonten madyaning bebrayan agung. Mugi-mugi Gusti ingkang maha welas lan maha asih tansah paring suka basuki rahayu ingkang sami pinanggih. Amin. Perlenggah kakung saputri ingkang tuhu luring budi. Wondene wigatos sing suwan kula ngaturaken salam taklim katur panipun Bapa Imam Suharso. Mugi saketo dados sarana manunggaling karsa cipta rasa karya ingkang utami menggah anggenipun manjing pasedherekan linantaran bebisanan wonten madyaning Bebrayan Agung. Lan ugi sowan kula nyuwunaken putra penganten kakung ingkang kekasihipun Bagus Ius Darmaji putra kakung saking panipun Bapa Tarno sakalian garwa wingking saking Kabupaten Wonogiri. Wondene sowanipun putra penganten kakung kinantenan sampat rengganing apolo kerami ingkang awujud peni-peni rojo peni guru bakal guru dadi miwah katindian amplop ingkang cacahipun wonten gangsal. Wondene pilah-pilahanipun setunggal bergodo inggih menika nggih ingkang dipun wastani urun serakah niku yen saking Kabupaten Wonogiri yen dene Kabupaten Purwodadi mriki sumangga kula mboten mangertos asalipun mastani menika kagem Bapa Imam Suharso nggih menika ingkang hamugati. Wondene ingkang nomor kalih inggih menika kakempalanipun para sanak kadang pendherekipun Bapa Tarno ugi kagem panipun Bapa Imam Suharso. Wondene amplop ingkang tiga inggih punika kangge pakseksen cacah lan wilanganipun menika kula piyambak mboten mangertos. Wondene ingkang tiga menika setunggal kagem Bapa RT ingkang setunggal kagem Bapa RW ingkang setunggal kagem Bapa Kadus. Sedanten kula wau cacah lan wilanipun kula piyambak mboten mangertos ing mangke kula aturaken dumateng Bapa Rusanto mugi kaaturna dumateng panipun Bapa-bapa ingkang tinanggenah nampi. Menika namung kangge sarana kangge sangunipun temanten kakung. Lan mbok bilih sowanipun Bapa Tarno sekalian garwa dalah sak rombongan wonten patrap kirang susilaning tumindak saha kirang tata krami. Kula ingkang kapiji nyuwunaken pangapunten ingkang saageng-agengipun. Lan mbok bilih pepanggihan ing titi wanci siang punika sampun paripurna sampun kaanggep cekap ing samudayanipun panjenipun Bapa Tarno dalah sak rombongan badhe nyuwun pamit saking papan pawiwahan punika monggo sami ndedonga
amrih rahayu ing samudayanipun. Lan inggih hawit saking keparingipun Bapa Tarno sekalian garwa. Bilih binjing minggu punika saking keluarga Bapa Tarno badhe ngempalaken sederek-sederek wonten Wonogiri menika pramila kersanipun Bapa Tarno putra panganten Sarimbit bugi kasuwun kaboyong wonten Wonogiri. Wondene wekdalipun kula kinten nggih sami kirang langkung jam setunggal kados wanci punika. Para bapak, para ibu, para lenggah kakung saputri. Mbok bilih mekaten ingkang saged kula aturaken. Nuhoni dawuhipun Bapa Tarno sekalian garwa. Namung mbok bilih anggen kula matur wiwit purwa madya wusana hingga paripurna kathah cecer cewetipun tumangsuh pangrakiting basa saha bleruning wirama kula alenggana jejering titah sawantah jalma walaka ingkang tebih saking kasampurnan hanggung cinaket ing sedaya kelabatan kula namung hanya nyandang mbaludaking jalani diakrami. Nuwun akhiru kali hada. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wekdal katur wangsul dumateng kadang pengendali woro. Sumangga matur nuwun. Pasah saking keluarga agung Bapa Tarno sekalian garwa. Lumantar pepundhen kula kinasih Bapa Tarno sampun paripurna. Satu tata titik titis tetes tatas tutus tututuk ingkang menika Bapa Tarno sekalian garwa ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa upama. Salajengipun ketampi saking keluarga agung Bapa Imam Suwaraso sanes ibu lumantar pepundhen kula kinasih kunjuk dhumateng Bapa Rustanto Sasono Pandhawara sapetahipun sumangga nun kula aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umur dunia wa din. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wala qawla wala quwata illa billahil aliyil alim. Amma ba'd. Kepada matur kunjuk panjenenganipun para pepundhen para sesepuh tuwin pinisepuh ingkang tuhu pinulih so kinabekten para alim ulama para kiai para kaji miwah para santri ingkang rinten kelawan dalu tansah sumanding pustaka suci wahyuning ilahi kunjuk panjenenganipun para prayagung pangemban pangembating projo satriyaning negari ingkang satuhu wicaksaning budi sumrambah sagunging para tamu kakung sumanu putri ingkang wenunggu pakurmatan langkung-langkung kunjuk panjenenganipun Bapa Tarno Sarimbit dalah kulawangsa ingkang mijil saking laladan Wonogiri ingkang satuhu bagya mulya. Kanthi linambaran trap siloing budi miwah ngaturaken sewu agunging pangasoma mugi pinarengna kawula hambani wuwus inggih maradhapa awit saking keparengipun ingkang hamengku gati panjenenganipun Bapa Imam Suharso Sarimbit dalah kulawangsa
wonten ing kalenggan siang meniko kula ingkang piniji minangka talanging basa sulih sariro kinen kadawen hanambi menggah wosing gati lekasing sedia ingkang luhur saking panjenenganipun Bapa Tarno lumantar duta saraya panjenenganipun Bapa Tamrin. Inggih awit saking menika kepareng kula gembil kamardikan nigas wacana panjenengan sedaya sawetawis saperlu hamurwakani karya. Para lenggah kakung sumawana putri ingkang winungking pakurmatan. Minangka perwakane ngatur sumangga kula lan panjenengan sedaya tansah ngunjukaken pujo puji syukur wonten ngasaripun Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten rahmat sarta nikmat gumelaring alam gesang wonten ing jagating bebrayan agung katitik rahayu sagung dumadi mugi tansah kajiwa kasarira kasangyang ing para rawuh sedaya dalasan kawula. Kanjeng mekaten monggo kita sareng-sareng atur syukur. Syukur bilisan bikauli alhamdulillahirabbil alamin. Selawat salam monggo kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ing pangajap mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya saged dipun akeni dados umatipun sehingga mbiyang wonten ing yaumil kiamah saged pikantuk pitulungan saha syafaatipun. Amin Allahumma amin. Para rawuh kagung sumana putri ingkang winungkung pakurmatan. Kula ingkang minangka talanging basa sulih sarira saking panjenenganipun Bapa Imam Suharso sarimbit keluarga ngaturaken pambagya sugeng rawuh dumateng panjenenganipun Bapa Tarno sarimbit dalah kulawangsa. Soho ngaturaken agenging panuwun ingkang tanpa pepindhan dene panjenenganipun sampun kasembataning karya satemah saged nyuwanaken putra pengantin kakung sedaya kanthi wilujeng kalis ing rubeda tanpa pringgo bayaning marga. Sanget katampi paringipun salam taklim saking panjenenganipun Bapa Tarno lumantar panjenenganipun Bapa Tamrin. Engkang salajengipun tumuntun badhe kula aturaken panjenenganipun Bapa Imam Suharso sarimbit. Mugi-mugi kanthi berkah pangestu panjenengan sedaya saestu saged handayani tumanduk panjenenganipun Bapa Imam Suharso sakeluarga anggenipun netepi dharma. Hamiwaha putra mahargya siwi mugi tansah winengkuing suka basuki. Semanten ugi lumaraping sekar cepaka mulya sasele nuninggih sowanipun pasrahipun putra pengantin kakung nuninggih anak Mas Bagus Iyus Darmaji dalah pasrahipun upokarti ubo rampening tiang polokromo saestu katampi kanthi suka bingaing manah. Tumunten mangke kula aturaken dumateng panjenenganipun Bapa Imam Suharso. Raos suka renaning penggalih panjenenganipun Imam Bapa Imam Suharso sarimbit menawi kepareng kawedhar ing akathah saha rinumpaka ing ukara wonten ing ari kelenggan siang menika panjenenganipun kadidini kejungrukan Bukir Sari keblebeking segoro madu. Engkang salajengipun hambok bilih sampun dumugi titi wanci tumapaing gati saha sampun siyaga ing samudayanipun putra pengantin kekalih tumunten badhe kapanggihaken manut satataning upacara adat ingkang lumampah ingkang sampun sinengker wonten ing laladan mriki. Kunjuk panjenenganipun Bapa Tamrin ingkang minangka duta saraya saking panjenenganipun Bapa Tarno dalah kulawangsa sinambi nyerantos paripurnaning upacara panggih pengantin dumateng panjenengan kasuwun lelenggan kanthi mardu mardikaning penggalih
sinambi hangrahapi atur pasugote ingkang sampun kaaturaken dumateng ngarsa panjenengan sami. Ngiras pantes derek hangestreni saha mangayu bagya upacara pangging pengantin ngantos paripurna. Mugi-mugi kanthi berkah pangestu panjenengan sedoyo saged handayani tumanduk putra pengantin kekalih anggenipun manjik alam madya lelumban wonten ing madyaning bebrayan agung sageta tansah manggih bagya mulya ingkang sinedya rahayu ingkang tinuju Basuki ingkang kaesti tansah gagah anggenipun jumangkah. Salajengipun hamba bilih wontenipun ani palenggahan minggahipun atur basugoto bebasan wonten anuh ingkang kirang panuh lungguh ingkang kirang mungguh suguh ingkang kirang luwuh mawantu-wantu panyuwun Bapa Imam Suharso nyuwun lunturing sih samudra pangaksami. Semanten ugi kula ingkang minangka talanging basa sulih sarira saking panjenenganipun Bapa Imam Suharso hamba bilih anggen kula ngatur kathah cicir cicemet kuciwaning atur nyuwun lumantring sih samudra pangaksami. Saha kala wau wonten panyuwunan saking panjenenganipun Bapa Tarno lumantar panjenenganipun Bapa Tamrin hamba bilih benjang dinten Minggu nggih panggih. Temanten kekalih tumuli badhe kaboyong wonten Bapa saha Ibu wonten ing laladan Wonogiri. Atur menika tumuntun badhe kula aturaken dumateng panjenenganipun Bapa Imam Suharso. Mugi-mugi kanthi pasrahipun pengantin kala wau saestu saged handayani sedaya kekalihipun kula ingkang pinangka taling basa saestu sepisan malih ndodo sedaya kalepatan ingkang mekaten nyuwun lumantring sih samudra pangaksami. Mbok bilih sampun paripurnaning upacara pangging pengantin panjenengan mundhut pamit saking panjenenganipun Bapa Suharso Bapa Imam Suharso salimbit dalah kulawangsa hanamung dherekaken sugeng kondur mugi-mugi kondur panjenengan saking laladan Desa Tanggung Harjo Kecamatan Grobogan Kabupaten Grobogan niki dumugi wonten dalemipun suwang-suwang pikantuk berkahing Gusti tansah jinanggung wilujeng mboten wonten alangan setunggal penopo-penopo. Pinangka panutup ngatur wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Panampi saking keluarga agung Bapa Imam Suharso lumantar Bapa Sutanto sampun paripurna kawistara nampi sehing bebesanan saking tratah Wonogiri lumantar Bapa Tarmin katampi Bapa Rustanto ngaturaken agung panuwun enggang tanpa upami. Salajengipun kaaturaken Bapa Suharso monggo Bapa katampi dadosaken syukur nanging panah. Salajengipun semoga nun kula dereken pangging putra temanten tinono saking mandra pindo cantuko munyo salbeting marih lumantar pito suworo candran. Sekedap nggih.
Ya. Kawis toro putra temanten kalih sampun abenajeng kalih nunggu kasetipun. Ngarepe Mas, ngarepe. Kawis toro putra temanten kekalih sampun abenajeng tepuk catur netra ninambaran rasa ginaib. Kodhok ngorek pokoke. Sakala ana daya pangaribawa. Kumplawe astane putra temanten kakung balang gantal buat disik sing lanang balange. Wae besok tak tukaran menang sing lanang kowe. Winastan gondang kasih kelawan gondang tutup. Jawatasto putra temanten kekalih kaaras astanipun ngaturaken suking rawuh kakang Mas. Iya, Nyai. Garwani pun kakak sigro cinaket bokora kencono antigo tinapa ing podo antigo tinapa ing podo pecah sak nariko orek jagat tanggung harjo brol sigro mijii putra temanten kakung wonten samparanipun werdinipun ngaten wong wedok kuwi senadyan ayu rupane dhuwur pangkate akeh blanjane ning kudu bekti marang kakunge mawi tirta wening cinampuran tripuspa warna awujud sekar mawara mlati sekar kanthi menawi winawaring tembung manis kumantil padoning netra tumanem tungtunging nawa tereto meneng pawening penggarih putra temanten kekalih ing ngarsa usung tulodya ing madya mangun karsa yayi garawanipun kakang yayi rumangsa marem rasane atiku ya ora ana wanudya sing ayu kang pantes sung suwitan kejaba mung sliramu Gundi ngaturaken aku ing panuwun kakang Mas. Iya. Aku prasetyo marang kowe, Yayi. Prasetyo napa? Donya ki ora ana ngayu kecoba kowe, Yayi. Cacar sumanding putra temanten kekalih terpindane kaya getih rong tetes balung rong ceklek daging rong kepel panunggal dadya sawiji sinengkepan sindur warni seto miwah reto dening ingkang ibu rukana tinaruntun bapa Imam Suharso wah cakrak sembodo bapa Imam Suharso lononan lampai tumuju sasono dampari nenggo kene nduk anakku wong ayu tak tuntun tak gunawendah anakku nggih ora ono gunti gunti gawe bunga ngatine romo yo nduk kanjeng romo ngaturaken aku panuwun putra temanten kakung bagus danang yusdaramaji eskop tumungkul polatane karengkuh pamidangane ingkang ibu urukane anak kungkir para setyo janji marang sliramu sak kloron tak arengkuh kinarya dadi anakku dewi caket sasono dampar nenggo putra temanten kekalih panggih pun sampun paripurna lenggah anggono raras anggono sariro raras kawuryan lenggah
wonten sasana piniji. Kapangku wonten pangkonira Kang Rama Imam Suharso. Kene nderek anakku. Kundri lan sliramu ya Darmaji. Tak pangku yo nggih. Ibu Rukanah cinaket kalian Kang Garwo ngendika ngaten. Kados pundi Bapa? Katurani Mbah Putra sak keloron Bapa. Bapa Suharso mangsuli. Ibune sungguh pangkerasaku anakku Kunti karo Iyus Darmaji. Wis padha bobo timbang ibune. Koyoke kok gedhe mantuku Darmaji to Bapa. Nggonku nimbang kuwi nimbang rasa ibune. Sing tegese anakku Kunti karo Darmaji ora bakal tak mban cinde mban ciradan. Endi anake dhewe lan endi mantu kuwi tak anggap padha ibune. Ngono to Bapa? Iya. Sigra lengser wonten sasana piniji. Bapa Darmaji. Bapa Imam San Suharso kan Bapa Tarno Sarimbi. Adicara kang angka kalih kacar kucur tamba kaya. Wajib ing kakung kuwi ana telung perkara dirungokno. Siji ngayani, loro ngayemi, telu ngayomi. Kacukupala kadheleh pangkonira Kang Garwo tilam lampus isine wos getos. Pinaringan arta sak gobang katuntak wonten pangkonira Kang Garwo. Gojeng putra manten kaku. Garwanipun kakang. Ora mung ayu rupamu ning siramu wis diwatek tulung perkara gemi nastiti ngadati. Nyaturaken dunging panuwun kakang Mas. Sigra lengser kaaturaken wonten ngarasanipun Kang Rama saha ibu. Kagiat kagoro Bapa Imam Suharso sanibu ngaturaken guna kaya saking kakang Mas iya sedara maji kan sing ibu batobat anakku nggir wong ayu sing tak tersenami tanpa nono kiryo kanggo lan besan nggonmu bangun bali wis mayuna. Aja nganti lali nak pendak dina rebu pon kaya ngene iki. Ngendikane pepundenmu moh tarji kulon kono saben selapan pisan tumuli gawe ambengan sak piring wae lawe ndok siji. Ijabe ngene yo nggih. Maroi sedulurmu tuwa papat limo sing lunggu kaya mengkono besok nggonmu bangun bali wis mogangsar nggonmu golek pangupa jiwana istaken dawuh Kanjeng Ibu dahar kembul bucana Antrawina nganten lanang dolan nganten putri. Lot, sithik-sithik bae Mas. Aros eco segeco. Lawuhipun ulam mantep. Cara tanggung arjo ulam antep menika ngendikanipun Mbah Muhtohir. Dumados saking rempela ati jeruan. Tegese kanthi manteping tekad, manteping sedhi. Manteping kekayuan. Manteping jejodohan putra temanten kalih mboten badhe nalingsir saking pagering kautama putra temanten kekalih dolang dinulang kawijil ngendikane pak putra temanten kakung
iki mau sing masak sapa ya. Kakang Mas kepundhen kula? Ingkang masak kula piyambak Kakang Mas. Iya. Panuwun kang tanpa upama wangi. Ngunjuk toya wening kang mijil saking kendi pertolot. Ancles kekes. Mahanani dumateng putra temanten kekalih. Samu barang kang ngarasa linampan kagalih kanthi meneping kalbu. Kanthi nemu ayu ayem kang ayomi gesang dasih kaswasih jroning bunga kelawan susah. Tataran gesang wonten madya padha menika wonten tigang perkawis. Siji Lokapana, loro Lokamadya, telu Lokabaka. Putra temanten kekalih ngancik Lokamadya tegese jagat mudya. Katinggalake ambyur lan samudra gu. Engget marang purwaning dumadi dok rikala kinaryakena jagat padhang. Putra temanten kekalih lengser saking sasana parenggan. Arasa sungkem marang ngarasanipun kang ibu sorobo. Dalosor lumaksanan. Roro ayu niken kunti. Sigra tumunggul mari kelu yayah konjem ing bantala watanan. Kanjeng Rama. Sungkem kula kunjuk Kanjeng Rama. Anakku nggih. Kunti, aku matur nuwun karo kowe. Pinter tenan nggonmu kuliah wis tutup. Ning ora ninggalake andhap asor marang kowe. Anakku, pandung aku marang kowe. Besok mulya uripmu yo. Aturaken aku ing panjenengan kowe. Kanjeng Ibu. Ngaturaken bekti kula kunjuk Kanjeng Ibu batobat-obat. Kunti panaren aku marang kowe cahyane. Aku ora bisa nggambarake bunga ngatiku awan iki. Kaya-kaya sinetron. Iya, nggih. Aku titip anakku wedok sing rupa Kunti marang kowe. Sing padha rukun ya, nggih. Ngaturaken aku panuwun Kanjeng Ibu. Ngaturaken kawuhun Kanjeng Guru. Anakku nggih. Aku ora bisa nggambarake senengku awan iki. Sigra lengser wonten ngarsanipun. Ingkang Rama Tarna saha ibu. Karane tumungkul mari kelu yayah konjem ing bantala wadanaku. Sungkem kula kunjuk Kanjeng Ibu. Anakku nggih. Dharmaji sing tak tresnani. Aku ora bisa nggambarake senenge awan kuyu. Mapan kowe wis padha tangkep tangan. Dlosorono pangkonku. Dharmaji, Dharmaji. Bocah solo kono sing ayu yaga. Parandene dudumu. Bocah purwa dadi ireng loretan. Ora dadi buya pengopo. Iya nggih. Tak tompo barang rupa. Dharmaji. Pandung aku marang kowe yole. Sing padha rukun karo bojomu. Rama. Kula matur nuwun Rama. Iya. Iya tak pangestu. Kanjeng Ibu. Iya nggih rek tak tampa bektimu marang ibu. Ora liwat pangestuku tampan momo. Sing padha rukun karo garawamu. Yongger aturaken aku ing panuwun Kanjeng Ibu. Oh.
ngurmati wang koro kingken loh nyomang uswo wayan tenyoy lang engkang mama nese watan naniro landru kum malaku jem lo nyobarata ani batu-batu panarimaku marang kowe bocah sak kelorun tak sawang saka kene Kunti weling Murama Imam Suharso marang kowe kemaramane bapakmu botok urang aja lali nduk karo bapakmu Kanjeng Ibu matur nuwun Kanjeng Ibu iya prel talerewan lohiro putra temanten kekalih enget marang purwaning dumadi apa to darunane sungkem marang Rama Rama pekaten janma kang kinardadewa lantaran tubuh wikur jiwa ragane enget marang ibu ibu mekaten janma kang kinarya dadha papaning yuga brata salebeting sangang sasi sedasa dinten laminipun mila eling-eling eling-eling biro waliden sampun ngandhakaken yen kepengin urip slamet donya lan akhirate syukur iso mlebu swarga bakti marang Rama lan ibumu dalam bahasa Indonesia ada pepatah mengatakan surga itu di telapak kaki ibu Kanjeng Ibu opo nggih anakku kula matur agung panuwun ngestreni kang putra kekalih mugi kula tansah pinanggih rahayu mrijeng iya tak pangestoni nggih tak tetunggu wauta ingkang wonten madyaning sasana kang kripur parata campur sari solo urjeng kadherekaken ngregengaken sasana pangripur ingkang menika kunjuk dumateng Mas Gepeng sak kanca-kanca Barata campur sari kula dharaken. Mekaten anggen kula dharaken dumampang adicara panggen putra temanten kalih sampun paripurna. Mbok pilih wonten kekiranganipun kula nyuwun dumateng Resi Samudra Pangaksami. Mulya-mulyaning wong urip nang alam donya. Nak kagungan putra temanten kekalih bekti kalian Rama kang ibu. Monggo masiping pangripur sawetawis Barata campur sari.